Sawandhes so, warga saking kebun dalem Prambanan Klaten nindakaken usaha budidaya kelanceng ginaken kendil kejawen silakan madu usaha budidaya menika ki saged kangge ngrenggo papan patunungan. Mangga mekkatatan menika usaha budidaya klanceng ingkang katinndaken dining istos warno sawwaneh warga saking lalatan kebun dalem Prambanan Klaten. menawi umumipun ing sal beting budidaya klanceng ginaken glodok saking teling menopo kotak kajeng, iststo warno ing sal beting budidaya klanceng meniko ginaken kendil grabah. Odo-odo ngingah klanceng ingkang katindaken dining istos warno meniko, Jaan kathah tanaman klanceng ingkang dibuntanem ing lingkunganipun. saking sakkataing tanman klanceng meniku miturut istos warno mujudaken satunggaling kaludngan usaha ingkang Tiar buko lan mikulei, jalaran mikullei jalanan sekalipuntatodos bakan klanceng istos warno meratelaken menawi ginaken glodok teling menopot ini kajeng sampun kathah katinndaken Salajengipun istos warno nindaken inovasi budidayo klancengginaken kendil grabah supados ketingal saya Kenil menika dipuntumpangakken ing cakak saking grabah madu menikoesto tiap Injang, 100 paisto itu, kita uh, minum ini, madu. Madu hasil lanceng ini, kita konsumsi biang-biang ini, saya itu, para warga yang jauh-jauh, saya budidaya rancang cara paisto, saya itu. Cara bisa jatuh sama dengan budidaya yang ada di kota? Sama, namun menarik pun, tempat <tuh -tuh. Pun. Lajeng mangke wonten mriki paiston nggih ngajari dipun kembangbiakaken. Menawi sambel kadhas tunggal kedah saged damel sedosa nggih saged mangke menika paiston niku remen istilahipun bagi-bagi pengalaman. Cara budidaya kelanceng menika ugi sami kados umumipun. Cekap mapanaken ratunipun kelanceng sarto pakan arupi madu ing salebeting kendhil. Panen glanceng saged katindakaken saksampunipun 3 enggo sekawan wulanan. Miturut istoswarno, kacawiti pun sademinangka sumbreng wulu wetu, usaha glanceng menika ugi nyekapi kabetan madu glanceng kangge kasarasan ing keluarga. Ing pedalemipun Istosuwarno menika ugi saged kangge sinau cara budaya glanceng sarta cara mbabaripun.